Alhamdulillah ma shaghal huda wa haba wa ma takallama jidan fil hasha tara wa hina man za badrul ghisha lahu صبح في كفي وانتصاب Zakaron rono ku ing hadis so Imam Maliki critakno dening Imam Malik hadis iki Ayyus saumi wassadaqo wassalat afdal utawi ndindining poso wasodako lan sedekah wasolat lan sembahyang abdali kuli utomo Kanjeng Nabi ditakoni sohabate langkung saya pundi ngelampai poso sunat sedekah sunat kali sholat sunat ikilah iki ku jawabane ya gak podo siji desa siji cara suila den takoni sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayu saumi utain dindining poso iku afdhalul utama iki terakno sitok-sitok Kanjeng Nabi poso sunat sing paling sae niku ulan napa Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi ditakoni langsung jawabi kala sapa Rasulullah Syaban ana ulan ruah. Poso sunat sing paling apik yaiku ana ulan ruah. Iki pun sejib. Wong sing takon jawabane Kanjeng Nabi ora padha. Iku gek ditakoni ngono tok, kadang-kadang jawabane Kanjeng Nabi ana ulan Muharram. Ana ulan Sawal. Iki ana ulan ruah. Ikilah Kanjeng Nabi namanya bijaksana. Siji sing takon, siji jawabane. Lah, alasane apa Kanjeng Nabi kok ulan ruah kanggo poso sunat sing paling mulya li ta'zimi Ramadan, kanggo ngegungno ulan Ramadan, kanggo mapat ulan Ramadan. Lah ulan Ramadan engko moga ulan ruah wis poso wis dadi kebiasaan lah gak kerasa ta lho saban wis poso terus diterusno Ramadan iku sae iya nek sampean ja wong mergawe gak marane tengak tenguk gak mergawe poso gak kerasa bareng wong mergawe ngerakal nok tegale jaring nok tengahe segoro nang dikongkon poso wah sangat sengsoro tapi balik maneh poso iku luweh melarate luweh gede ganjarane poso ni wong rakal nok tegal luweh gede ganjarane timbang poso sampean tengah tengok nyegal polpen sing paling gede ganjarane wong nok tengah segoro jaring iwak panas-panas nang poso wah iku sing gendek ganjaran iki gak karuan babune dikiasno sedekah akeh banget wong poso sedino ganjarane ngalano poso 100 dino sampean poso 100 dino kalah karo bapak sawan sing ngrakalno tegal poso sedino aja dipadak-padakno kaya poso kila den dawaken Kanjeng Nabi fa ayyu sadaqah ta dindine sedekah afdhali ku langkung utama Kanjeng Nabi sedekah sing paling gede ganjarane sedekah nopo Kanjeng Nabi sedekah ten ulan nopo Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi ditakoni langsung jawabi qala Rasulullah sedekah sing paling mulya yaiku sedekahtu Ramadan sedekah ana ing ulan Ramadan sedekah sing paling gede ganjarane
gelem sedekah no ulan poso. Katakan saman besok nek wis rumah tangga nyelengi yo nyelengi. Mulai sawal sama nyelengi. Celengan sampean dikepruk nalikane ulan poso tanggal siji. Kanggo apa? Gituku klambi ojo. Gituku buka sahur ojo. Digawe sedekah, sedekah, sedekah. Nek iso tukokno panganan-panganan saben dino cukup ge 30 dino panganan aja dipangan yo wenakno wong sing kere-kere sing gak duwe sing digawe bukoh. Wong miskin-miskin gak duwe digawe sahur iku nek sampean kepengin dadi apik-apike menungso bisa no akhirat. Orang terkaya di surga iku carane lah gak kroso ta? Nek wulan sawal tuku celengan oleh duit 100 klutik 500 klutik, 1000 klutik bekwesan misuk tanggal siji ulan poso dipecah peruok lho itu kok nopo itu kok no panganan-panganan engko enakno ring wong-wong sing gak iso mangan nalikane buka saure iku api-api kelakuan jari sapa Kanjeng Nabi sing ngendika iso meraktekno kira-kira mosok cah dikandane gak dirungokno kupinge sumpel nah kena cukil batu lah kare krungu edok-edok iku awas lho krungu tok gak dipraktekno gak ono gunane lho tapi sek banyak cara lho cah sedekah no ulan Ramadan sedekah no ulan Ramadan tapi yo sing paling iso ndadekno sampean sampe Gusti Allah janji sampean gak bakal mlebu neraka misu angsal bonus mlebu swarga tanpa diperiksa tanpa disiksa ayo apa nok dawuhe Kanjeng Nabi dolek iya misu nek nok ulan poso nek ana bocah wedok cilik ge umur 6 tahun 7 tahun 5 tahun kelongkongan gak duwe sandangan loh nah kancane iso riayan dhewek nangis ngrasakno ibuke gak wani tangi nak ngrasakno ge tuku sandanganmu nak wong sing dipangan bega ono wani sampeyan iso nukokno wong sing kelongkongan karek wedok pisan lanang sik iso bal-balan ya bareng wedok gak ono lo susahe wong tuwa ngungkuli susahe wong tuwa duwe anak cilik wedok pisan riyo gak duwe sandangan kancane ngenteni no latare sampe disindir Kanjeng Nabi liwat napa iku liwat drama Kanjeng Nabi nek kapan wis hadir pake drama iku nuduhno luar biasa dramane ngene ya nalikane Kanjeng Nabi mari ngimami sembahyang riyo Kanjeng Nabi gak langsung mulai ten daleme Kanjeng Nabi leren ngadek ana ing cagak masjid ngarepe masjide. Kanjeng Nabi seneng guyang-guyu mergo anake sahabat playon dolanan goda-godakan. Nok ngarepe masjid api-apian pakaian. Apik katokku, apik sepatuku, lho, rokku apik, cah cilik-cilik iku lho padha sak kancane api-apian pakaian. Kanjeng Nabi seneng ro anake sahabat padha playon guyu-guyu pas riyo. Lah kok Kanjeng Nabi noleh nok ngisore tembok. Ana bocah wedok cilik ge umur sekitar 5 tahun. Sendeklu nok ngisore tembok karo nangis guguk-guguk. Kanjeng Nabi langsung medun. Bocah wedok cilikmu diparani. Dilus-lus gegere terus ditakoni. Nduk-nduk lapo kok nangis riyo kok nangis bisa ibu itu anak omae boten lapo kok nangis dilokno koncoku dilokno apa klambi nelek ruak rawek main bocah cilik Kanjeng Nabi roh bocah wedok cilik nangis engko dilok-lokno kancane klambi nelek ruak rawek langsung Kanjeng Nabi ngadek bocah cilik digendong diambungi disayang-sayang terus Kanjeng Nabi ngendi kewis nduk bapak muring di nduk bapak wis mati
bapak-bapak mati lak iso nukokno klambi, ibu turu no oma nangis gak tangi-tangi, tak jaluk itu ku klambi. Kanjeng Nabi langsung ngendika wis endo, ayo melok rek omahku. Tak tukokno klambi sing apik-apik kanggo awakmu. Digendong Kanjeng Nabi, anak iso hapat kabeh ning plongok. Lha apa bapakku gak mati? Kok bapakku mati aku lek digendong Kanjeng Nabi. Iri. Sopo sing digendong Kanjeng Nabi? Waktu Kanjeng Nabi mari ngimami sembahyang riyoyo. Ayo, apa wong sing sugih dronya brana klambine jas-jasan nganggo desi gak? Tapi bocah wedok cilik sing kelongkongan nangis mergo gak duwe sandangan itu Kanjeng Nabi. Diling-iling, iki dipraktekno cah, yo ngene iki arane agama. Saman kudu toto-toto. Besok nalikane wis urip manuk masyarakat nek ulan poso kejopo sedekah panganan dole ini ono tonggo saman sing kelongkongan anake cilik gak duwe sandangan ikilah api-api kelakuan saking api sampe no hadis kudisi Gusti Allah janji waikum besok gak bakal mlebu neraka oleh bonus mlebu swarga tanpa diperiksa tanpa disiksa hadiah teko ngersaning Gusti Allah. Lho ngene-ngene sing diteni-teni iki Gusti Allah sing ngendika aku mek nyarakno Jawa. Terusin ndi mau. Waladhi utai hadis fi sahih dalam hadis sahih. Ana usah temene Kanjeng Nabi. Iku suila den takoni Kanjeng Nabi. Ayusya mute dindine poso afdali kule utama ba'da syahri Ramadan sause ulan Ramadan no hadis liya Kanjeng Nabi ditakoni sahabate Kanjeng Nabi poso sunat sing paling sae kanggene kula sause poso ulan Ramadan niku poso ten ulan napa Kanjeng Nabi faqala sapa Rasulullah Syahrullah yaiku ulane Allah alladzi tandunahu kang padha ngarani sapa sira kabeh ngarani ing Syahrullah al-Muharram ing ulan Muharram lho siji ngene iki kaya apa padha-padha dawuhe Kanjeng Nabi mau apa ulan Sya'ban saiki ulan apa ulan Muharram lha ngene iki lho nek sampean gekere-keran ge perselisihan gak ono titike. Wong gek jejeran hadis sahih karo sing dhisik Kanjeng Nabi ngendika ulan Sya'ban, sing nek kene Kanjeng Nabi ke ulan Muharram. Dari wong Jawa ulan Suro, wong Jawa ngaran ulan Muharram iku. Kila den dawaken fa ayu sedekah. Fa ayu salat utahe dindining salat afdhalu kulli utama ba'dal maktuba sause sembayang sause salat wajib Kanjeng Nabi sause salat fardhu ne salat sing paling mulya ne salat napa Kanjeng Nabi Qala sapa Rasulullah salat sunat sing paling mulya gak ana ngungkuli Qala Rasulullah as-salatu iku sembayang sunat fi jaufil lail ing dalam tengahing wengi ya iku nek gelem nglakoni salat sunat tengah wengi apa maneh karek sebelah nguri sekitar jam loro jam telu bengi iku api-apike kanggo tangi perlu ne apa sembayang sunat dalah iku diceritakno kabeh api-apike kelakuan api-apike kelakuan tinggal sampean iso ta sama praktekno lah kesempatan kaya ngene iki gak ana ngungkuli waktu saman jaman nok pondok soale apa sampean pengangguran penggaweane mek belajar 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 loh tengah wengi lah nganggur siji karo bisa nok omah ca wis ndek anak ndek bojo ampe tangi digandoli bojone bojone gak gandol anake nangis ngompol pisan ayuh kono gak karuan kesempatan dolek ganjaran sak akeh-akeh
kanggo saldo besok no akhirate yaiku kesempatan saiki iki. Ayo besok no makare enak aku sedo enak saiki rumangsa biyen duwe saldo. Zaman aku nak pondok, aku mati-matian. Bahkan aku tahu maca Fatihah besedino peng sewu saben dino. Sekitar zaman tahun 69, saman peng piro. Soalnya aku nganggur. Lapo sekolah ya Pak Aisuk tok ngaji kadang kala nak pondok. Luwe apik tak gunakno kanggo maca Fatihah. Saman maca apa? Indonesia Raya. Ono ae. Ayo duwe saldo sing akeh bisane duwe rumah tangga cek gak patek melarat-melarat mergo duwe saldo. Saldo apa? Saldo ganjaran. Aja saldo dhuwit, ki apa dhuwit mati kadigo. Ganjaran digo mlebu swarga. Saiki ndolek saldo sakakeh. Termasuk sampean ngaji kaya ngene iki. Iki termasuk kanggo saldo lho. Besok soleh ganjaran pirang-pirang no akhirat kalek buka wah saldukus pirang-pirang duur ndek swarga sing saman kang panggoni besok gumantung akeh saiti ganjaran sing saman gowo teko alam dunyo. Ganjaran paling akeh gak ana ngungkuli mondok niate belajar agomo. Bendino aku gegeran mau yo gegeran barek tamu perkara anake di sekolah nono kuto anake pacaran gak karuan iku tambah nemen iku mau tak delok iku jelas iki wong wedok anake penggede wis jelas gak anake penggede bojone penggede tak delok modele iki jelas paling gak anake wis tingkatane mbok sak ngisore jenderal nangis kelongkongan teko-teko dadakan cerita Pak Gofur omahe adoh anak kula Pak Wedok Pak digawa lanangan gak teko-teko. Anak sama sekolah kelas piro SMA kelas 3. Iya ge SMA kelas 3. Nah digawa lanangan gak teko-teko. Menungso mbokne nangis kelongkoan jelas bojone penggede. Gak mungkin wong cilik tak wasi ketara kok. Omahe wadoh nggo montor mewahmu teko. Anake wedok digawa lanangan gak teko-teko tepaan bisa teko wis meteng tak kono-kono sampean iso-iso mawon lak penak ta mara ndek putu kula gak rido Pak sing lanang kembeling lho lak bejo-bejone sampean nok pondok aman manzilatuman soma fi ghairi ramadan utawi derajate wong soma kang posoman fi ghairi ramadan ing dalem liyane ulan ramadan es saiki ne ana poso liyane ulan ramadan iku ganjarane modele kaya apa kok poso iku latihan sing paling abot supaya sampean cek gak nuruti nafsu sama nuruti nafsu neraka panggonane cek iso nuruti akal nek nuruti akal swarga panggonane supaya iso nuruti akal gak nuruti nafsu dilatih liwan poso aja ngenteni poso wajib lho nek iso poso sunat kanggo latihan saat takon Huing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sopo sing takon sopo Aisyah Siti Aisyah. Siti Aisyah radhiyallahu anha sijining dina takon Kanjeng Nabi. Pakolat ngendika Siti Aisyah ya Rasulullah, Gusti Rasulullah. Takholta alayya wa anta shaimun summa akalta haisan Kanjeng Nabi takhol ta mlebet jenengan alayat dateng kula saman dugi wau kula takoni terusi poso wa anta ta shaimun iku poso wau kula tangleti jenengan terusi siam Kanjeng Nabi iya tapi kenging napa kok summa akalta banjur ndak dahar jas haisan ing jenang ing kubur
bareng sampean semrap bubur ten gene kamar kula kok sampean teduh. Ayo, mau jare poso. Bareng ono bubur dadakan diteduh. Lah iki lah ajarane Kanjeng Nabi kaya ngene iki. Iku kanggo apa? Kanggo nglegakno pikir. Siti Aisyah iku petentang-petenteng kawit esuk gawe bubur. Kepengin didahar Kanjeng Nabi. Dane gelane Siti Aisyah ne bubur mateng disiapno jero kamare. Kanjeng Nabi dadakan poso. Poso sunat tuh. Sebab itu Kanjeng Nabi sebagai seorang yang bijaksana, masih Kanjeng Nabi wis dipapak Siti Aisyah, aku poso lo Aisyah. Aisyah gelo katoke. Bareng Kanjeng Nabi buka kamar ono bubur langsung dipangan. Siti Aisyah ngendika, Kanjeng Nabi terusé poso. Lah kok buburé ditedol. Iki sindiran nek ngelegakno Siti Aisyah dengan bubure dipangan ganjarane luwih gedhe timbang poso. Wis, iki ujian kanggo sampean lho. Sampean yo ngono. Nalikane diundang tanggane rempo-rempo, tanggane kepengin mai mangan sampean mergo slametan. Nek iso, nek tanggane kira-kira gelo, nek sampean gak gelem mangan, nek poso sunat bae posone dibatalno yo. Lho, melok mangan bareng-bareng karo kanca. Saman nglakoni poso sunat ganjarane 50, tapi nek mbungahno atine tonggo ganjarane 500. Atau endi? Ganjarane 500 mbek 50, pilih endi kira-kira? Pilih 50 goblok namanya itu. Yo ngene iki lho cak agama. Noto bae begitu agama. Soalnya kadang-kadang nek sampean poso kabeh mangan mlete, bo aku poso kaya Nabi Khidir, bo mletemu kaya buta gak apik. Kanjeng Nabi gak ngono iki. Delok dawuhe Kanjeng Nabi, rungokno tak kandhani. Faqala sapa Rasulullah, na'am iya. Memang aku mau poso. Niate mulai esok aku poso. Innama manzilatu man ayo pesene utahe derajate wong soma kang poso manfi ghairi Ramadan ing dalam liyane ulan Ramadan au kodo bahkan utawa ngadani man Ramadan ing ulan Ramadan fi tatawo ing dalam poso sunat bahkan nek sampean wedok-wedok nek Ramadan lho dadakan kena khat. Iku harus disekandani besok no liane ulan Ramadan. Waktu ngandani lho. Gak sido ngandani mergo ngurmati tonggo sing ngemai mangan sampean. Sampai kelasnya begitu. Iku ngandani poso wajib iku. Soale ngandani poso Ramadan iku ojo sampe Ramadan maneh. Ulan Sawal monggo, Selo monggo, Rejeb monggo, tapi nek ruah terakhir. Nek sampean khat gak poso nang ulang Ramadan gak sampean kandhani sampe ketatap Ramadan dendone dobel. Kejaba sampean ngandhani kena denda sedekah. Sedekah ben sedina sedekah beras renggone wong kere wong miskin. Ikulah saiki wis akeh sing main politik ya. Ulang poso gawe pil. Saiki ana pil sing iso nggarai gak khat. Oleh-oleh gak apa-apa padha karo wong kaji iku nggawa pil wong wedok lunga haji nggawa pil supaya nek kono gak khat saiki gak ana masalah apa-apa akeh banget wong sing main kotor kere. Kotor tarsi ngono lah kena apa nek ulang Ramadan gak khat mergo nguntal pil sing ngerti bubidan oleh-oleh cekak apa cekak usah ngandani ono ing luar ulan Ramadan. Tapi nek sampean khat gak poso iku wis diganjar padha karo poso. Nganggo pil ya monggo oleh angsal sing penting gak khat. Bah mergo disumpel mbopo gak ngerti urusane ya. Disumpel nganggo pil. Es Kanjeng Nabi ngendika biman zilati rojulin iku madani wong lanang ah roja kang ngetokno sapa rojul
sodako tahu so ing sedekai rojul mimali songko bandane rojul fajada minha mongkong ngelomani sopa rojul minha songko sodako bima kelawan barang sa'a kang kerso kang karep sopa rojul fa'amdohu mongkong ngleksanak no sopa rojul ngleksanakno hu ing malihimu wabakhila bima sa'a lan mani-mani sapa rajul bima kelawan bondo kelawan mal sa'a kang karep sapa rajul fa'amsaka mongko nyegah rajul to ngumpulno rajul kene hu ing mamau. Wong poso nok Ramadan iku padha karo wong sedekah. Sedekah apa jarene wonge? Iko tawenakno iki gak. Iki tawenakno iko gak sakarepe. Poso yo ngono nek poso sunat terusno yo monggo gak diterusno gak apa-apa. Tapi iki pendidikan kanggo sampean kena apa Kanjeng Nabi ditakoni Siti Aisyah, "Siam Kanjeng Nabi, iya aku poso." Kenapa Kanjeng Nabi mlebu kamar ana bubur kok dipangan? Mergo ngelakno atine menungso iku kaya-kaya dosa. Ndane yo gelane Siti Aisyah. Nek bubur kawit esuk direwangi kepanasan, lho dadakan Kanjeng Nabi poso. Sebab posone ditinggal Kanjeng Nabi, langsung bubur dipangan kanggo apa? Bunga no Siti Aisyah ajine seneng aku ayat esok lo kepanasan nok gone pawon lah kok buburku dipangan iki pendidikan sing jero lo kanggone sampean kabeh bisa nalikane rumah tangga lo ngene-ngene iki lo cah sing kudu dititeni nek sampean kepengin dadi menungso sing apik tata kramane aja petita petiti jengene abri karone abri sa gua betil iso perang kalau sampean petanti petita petine ro sing melenti wetenge sing gedhi durung ya durung mari kok kesusu rame sik marine kok jam 6:30 seperempat jam kas jo rame dhisik durung mari kok kesusu rame meneng jangkeme terusno cek oleh akeh mau sono pamitan sing mulai kok ono-ono bae tanggal 13 wis mulai hukmu siamil mutatawi utawi iki ku hukume poso sunat poso ana poso wajib kaya Ramadan ana poso sunat ya kaya nalikane mau wulan Muharram wulan Sya'ban mau takhola mlebu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mlebu ala umihane ing ngatasé umuhane fasari pamengko ngombe sapa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mlebu ten daleme garwane umuhane langsung Kanjeng Nabi ngombe apa ana kono gak diceritakno ceglok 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 Kanjeng Nabi sumanawala banjur ngelungaken sapa Kanjeng Nabi ha ing umuhane fasaribat mongko ngombe sapa umuhane kemari diombe Kanjeng Nabi diwenakno garwane dilungno garwane ngombe ceglok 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 pisan Kanjeng Nabi mlebu daleme rayate langsung ngombe ngombene diwenakno rayate diombe dadaan umuhane ngomong fakohat umuhane ini sak temene ingsun kuntu ono ingsun kuso imatan iku poso Kanjeng Nabi kula wau pun niat poso gara-gara saman lungi ngombe kula sungkan dadi kula ombe ayo iki termasuk mau umuhane ngurmati Kanjeng Nabi ngelungi gak kok ditekula poso gak
diumpi dhisik atine Kanjeng Nabi kan lega. Moga garwane dilungi terus diumpi ceglok ceglok ceglok. Padahal umwane mubengi niate niat poso sunat. Kanggo ngurmati ringgone bojone dilungi ngombe langsung diombe iso kira-kira saman ngene. Poso ditelang lungi tak toto ndasmu lah ngono male-male. Ayo arek gak ngaku. Kaya apa Kanjeng Nabi baru wis lungguh dikandani Kanjeng Nabi kula wau rencana poso tapi mergi saman lungi ngombe kula ombe. Pakola Kanjeng Nabi aso imul mutatowe. Utai wong kang nglakoni poso sunat iku amiru nafsihi wong kang nguasani marang nafsune soim. Nek wong poso sunat iku apa jarene nafsune apa jarene karepe. Maksude insa alamun karep sapa soim somangkot poso sapa soim nek karep tak terus no poso ya monggo. Wis mubengi wis niat poso. Tapi nek wae insa alamun karep sapa asoim aftara mongko moka sapa asoim tapi nek moka tengah hari ya gak apa-apa. Dadi poso sunat Senin Kemis sak piturute iku diterusno ya sae gak diterusno gak apa-apa. Tapi demi ngurmati tonggo sing ngadakno mangan-mangan sampean diundang nek iso luwe apik melok mangan daripada poso. Bunga no atine tonggo iku ganjarane luwe gedhe timbang sampean poso. Iki dicontokno nok kene. Mau Kanjeng Nabi contone sing dhisik mau sapa? Lah saiki contone umuhane. Ayo iso kira-kira sampean besok nek ndek bojo wedok-wedok sampean niat ingsun sesuk poso Senin. Poso sunat Senin karena Allah wis niat poso. Dadaan bojo sampean teko jam 09.00. Wis sampean siapno ngombe sak gelas gede. Ngombe es degan. Mariku es degan diombe bojo sampean. Ceglok-ceglok terus ro sampean kata wis dik lan diombe dik. Kira-kira ditolak mergo poso apa diombe? Nek niru bojone Kanjeng Nabi. Nglegakno atine bojo iku luwih gedhe ganjarane timbang sampean poso sunat. Apa maneh bojone gak gelem mangan? Mergo gak samerewangi. Ya sampean gak usah poso sunat, nek natakno sarapan bojone, ayo Kang tak rewangi. Wong katoke nek bojone gak direwangi. Malah gak gelem mangan. Luwih apik sampean gak poso sunat. Demi ngrewangi bojone cek gelemangan timbangane saman poso sunat bojone gak gelemangan. Wis ngerti mosok dibolan balene sing gak ngerti mbak no wong wedok kok kebangetan. Wis titeni kabeh mau engko dipraktekno aja sampe opareh dilalekno. Zakaron rangno ing hadis sapa Imam Ahmad. Lho, hadis diriwayatno dene Imam Ahmad. Wa zakarut daru kutni. Wis entek waktune. Terus no sesuk maneh. Wa billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.